warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Pino Soromonyo. Huk, ya, kali ini pemirsa setengah 12. Iki aku ape neng cepu, guys. Tuku rokok, rokok ya rokan. Ku sisan mapak monyo, sisan niras nirus jupuk pesenan jagung pemirsa. Ini pesen Mak Sumbi, wonge kan panen. Lah tuku 10 kilo. Mak, pesen jagungnya 10 kilo ya, wong ngono. Mbok jupuk sapan ngono. Sesuk mak wonge sing nggih kandang aku ngono pemirsa. Dadi iki keseruan awak dhewe adalah jupuk pesenan jagung nang ngene Mak Sumbi. Lah sing wonge wis ngene pemirsa. Dan jupuk no jagungnya wis garing, mosok sedina garing yo. Lah iki ape dijupuk? Jerene wong kondo 10 kilo tak embui 2 kilo setengah. Lah aku sungkan pemirsa. Wong tukune 10 kilo kok diimbui 2 kilo setengah. Ya terima kasih Mak Sumbi, tapi engko bakalan guys tak kasih kacang hijau mungkin dibubur dhewe gentenan. Wong dikeki wong ki yo gelem ngekeki. Gelem ngekeki. Gelem dikeki yo gelem ngekeki. Ora gelem dikeki tok ngekeki moh ngono yo pemirsa. Ki tak kasih segini engko ben apa guys? Ben dibubur dhewe. Ki mang aku njaluk mae tuku, mak aku tuku mak. Tuku kacang hijau nih, apa ibu kau nanti lah dek tuku. Tapi no Mak Sumbi, wonge aku tuku jagung dimbui. Jadi ini yo gen kentenan yo guys. Dek nanya bubur kan samping-samping kene wis dikasih Mbah Domis dikasih mateng, Mbah Sumini, Mbak Deni, Mbah Rukimi kan wis duduk kayak mateng lagi. Wonge dek nanya kayak tak kayak mateng, jelas tak kayak mentah. Kau gen bubur dewi. Oke, berangkat dulu. Ambil rumah. Iya pecah kui. Piye pecah kuwi? Bangkok ya, sendi bangkok. Assalamualaikum. Mak. Mas Sunti. Aja masuk sik lho, Dik. Ngene wong. Assalamualaikum. Duka lho wong e. Ya. Mak e nendi? Ater-ater. Wewe, kowe arene delok. Darene. Ya ya. Dari ni. Mau piye sing dimakan? Wei Jami nendi? Ayo. De, wa Mbak Jami. Mak eta pundi? Assalamualaikum. Nemet banyak. Oke, tak entos sih. Nggih, rantau malam. Halo, si kecil. Ya Allah, lemune tung tung tung. Nenane gak ketemu. Pas bencane be boten mriki nggih, jenengan. Oh, alah. Pas ngeluh rodonan. Nggih. Nggih, Dek, lho kulo mae mae suwape. Sa, mae ge enek. Pak, mae nang ndi? Mak. Mae ge enek. Lho lah. Suwi po ora? Kok. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Mak, kok kok rame-rame apa apa iki, Mak? Mae ngrujak lho, tak gawe rujak. Duh, Mak, aku rene ak jaluk berarti ki, Mak. Ya tok kowe berarti. Yes, gak sedo aku mari rene. Lah wae tak kandhani ndar rene. Aku rene gawe sekalian lampune Mae. Endi? Hmm, are, are. Kowe tak ngripiyu Mae kuwi. De, ame piye? Walah. Ah, coba sebah. Mbah. Nggih, bae. Lah, mboten nate teng merah jenengan? Gak. Dangu nggih. Suwe aku. Lah nggih, biasane rono mlaku. Mbah yo. Iki dhek kangen iki. Kena apa ora eno? Bisa. Bisa. Yo. Ambe tak golek notoke neh, Bang. Kalau gawe pasung racak. Mbah, amit ya. Oke. Pasung procet amit nggih, Mbah. Amit, Mbak, nggih. Iki Mbak Dewi wong waduh ada tekan kene ngori guys. Tekan kene. Lha iya. Panas-panas. Kita ketularan coba. Kalau pengen ketularan. Lha nggih. Soale yo piye yo. Pengen sajane yo tapi yo kalah. Belum. Iki kok kena acara. Pripun, Mbah? Saiki yo bagus iki kan dicoba sampe Mbak Dewi selesai. Nggih. Nanti sok apa? Bagus lho kok kuna. Dereng. Ketularan ngetengah kene. Astagfirullah. Sok eh mak aja saiki. Lah iya wong pindah sana gedene masa gak disunak anu gak rujak ineh. Kowe mesti rujak ineh mateng nek. Mbok mong. Lah kok sapa ra kon? Lah
awakmu tuku dhewe rong rawan tak mongko. Lah iya. Mbok mong mak loro ki mamong. Aku sing ngomong bae to ben gentenan. Niki bae kertas mriko. Oke. Tetanggane tak paringi rujak telu. Makasih, Mak. Ora sangsin mangan yo. Lawoe tahu kan Mbak Lia goreng tahu gak tahu. Iya. Engko ne. Mak makasih ya. Podo-podo. Amin, amin amin ya rabbal alamin. Matur suwun. Semben-ben procat-procot. Lah ya kro mai tangan tas kalau lho. Tangan tas. Lah delok. Gendang sing dinggo anu iki kae lho. Yo jajange kae. Mbak jenengan di booking mak e. Ya, tak booking ini ada yang kayak jenenge mbayari wong. Ngeri. Salah sanggawe mbayar-bayar. Aku disuwun tak. Waduh. Ya. Mak ra manyar eh, Mak. Aku bayar-bayar kok. Iki piye ya anake wong mbok ganggu ya. Assalamualaikum. Mak. Ceritane ada tamu besar ini. Orang mana ini ya? Sampai lupa. Emergency ya, guys. Jawa Timur ini. Pinarak, pinarak mriki ingkang sekecok. Amit nggih, Bu. Nggih. Gene iki kon. Mak, jupuk pesenan. Jupuk pesenan. Pesenan apa, Yu? Jagung, sayang. Oh, iki. Jupuk banget kabeh iki. Eh, iki Mak sampean nginep kowe nek Vino sunat? Insyaallah. Mak ini pengin nginep, Dek. Iya. Tenan. Iya, eling ngosok ben, Mak. Wong e mundi lho. Oke. Ya, pengin nginep tenan. Iya, wong ngomong ngono, Dek. Yo, aku kok tak ngiwangi. Aja to ya. Apa to apa? Nang tekan. Pina toko pirang kilo? Aku wah. 10 kilo. Piro sak kilo iki? Apa nih? Oh, kue kacang leh nama emak. Kau bubur dewe yo. Kau mak apa panen? Hei, kau mak nini kei. Nek buk bubur yo. Dek nane aku wes bubur tapi sampean gak tak kei. Yo. Pemirsa, terima kasih Bu Evino yo lemah telas lemah garing Gusti Allah sing paring mugo rezekine lancar nang dudulan. Kancane mung nek tandu wone. Nek nandur wone. Nang nandur wone lancar dan panenane tambah-tambah melimpah ruah. Astaga, iki tak kei ngombe apa? Enaknya apa? Jam-jam apa banyu teri apa banyu teka? Jam-jam. Jam-jam berarti aqua. Ya. Banyu biasa ya, Mak, banyu biasa. Omae, Mak, omae, Mak. Mak, sunti anyar pemirsa iki lho delok wis ngene dikasih rezeki dari sapa, Mak? Bunda ndi? Bunda Uti. Yang ada di luar negeri. Duh, Mak, pokoknya ingin nupi tenan, banyu biasa. Banyu biasa. Tamu aku, tenan. Tamu aku. Begini dia. Ya, Ben. Tapi ya, sekarang malah ya, main maknya. Itu loh, guys. Malah rapi, malah pinuk, Mak. Malah kayak, kak jebar sidik lah. Iya. Ya, lumayan lah, pokoknya. Pokoknya disukuri, terima kasih. Terima kasih. Mak Endang duduk sana. Kita terima kasih, tak tompo, tak jelewe dulu kerokas. Kok nek di bubur mak e kek iya, Mak. Oh iya. Iki manae pemirsa, mau tak bubur mari ninggalnya tak kasih sak mangkok, sak piring, sak manci. Iya lah, Mang gak sengaja Mak tetek wong e gawe rujak aku dikeki lah kan gak ora ya, Mak. Iki pemirsa, elingo pemirsa tak kei sak manci kok ora gawe. Cakep apik iki, sak loro piro iki? Larang e. Ora ya. Nek nane entuk wong e mak e oleh 8 sak kok. Duit tak ya, kacang buat jagung larang, kacang hijau. Ya kurang? Iya, Mak. Ini keseruannya, terima kasih dikasih rezeki anak sekolah ini, Mak Sundi. Aku tak ngebesek ya, aku telai. Tapi aku gak seru banyak. Ini jadi obere, bagi ini. Ya oke, Mak. Makasih. Bisa-bisa lagi. Astagfirullah. Tak ada deh, tau kok. Ulu. Rampungku ngomong tidak, Dere. Dan dek nane wis nang kowe. Oh. Oh, ngombene ya ngono padha, bir tekek. Wong talak kuase. Nun. Ya, guys, iki jek piro dibandine? Ya, jek loro gak dadi po, guys. Mbak, monggo ambil. Mbak, itu jalan. Yo, Re. Wih, ini belum mau lagi. Ayo, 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 ayo. Alhamdulillah. Ayo, nunggu apa ya, ya, gue disini. Tengah sini tapi medeni. Iya, iya, iya. Kau pemain ketoprak ini. Tidak cocok, Irun. Iya, jadilan ini ya. Mandi, Bu Kedi. Saya akan jemput, Rok. Kita harus pilih, Pak.
Sek guys, melak mengguri. Ayo Rere. Aku ya pengen. Ayo guys. Wih, kamar mandinya ngeri ya, anyar. Wes. Ngeri guys, loh. Di gudang gene mak. Iya si tuh, cantik. Si cantik. Iki guys. Mbah, Mbah Yem Mamet nggih. Putune teng mriki. Mbak jenengan pun sare mboten napa. Nggih. Omahe Mbah Parem. Lah ya Mbah Yem iki putune mrene, Mbah. Ora apa-apa, ayo tak pino. Yo, Mak. Siji, loro. Apa Mbah? Loh, disik lek. Apa iki? Jagung godhog. Jagung godhog. Loh. Oh, gak sah, Mak. Berapa kilo, Mak, ini? 12 kilo. 12 kilo setengah. Bonus, setengah, bonus ya. Jentuk bonus 2 kilo setengah. Bayari kok menengahnya, astagfirullah. Mak, berapa uangnya? 50 ribu. Loh. Nanti kira-kira tiga jam lagi. Hei, les, ini tak DP, les, Mak, karena laparan. Ya, sebenarnya tiganya ini. Dingi tak DP pemirsa. Tak DP tomat iki. Astaga, Mak gak usah, Mak kok. Wis nggo nyambel dhewe. Rezeki iki ditampani. Bijo wis diparingi kok. Ayo. Nek nyambel. Ya, bersyukur. Aku diparingi yo genti tak paringi duwene tomat ikhlase tomat. Enek iki. Tapi gelem, Mak. Ayo. Gajane mau asline gelem rezeki. Gelem gajian. Ora tak tuku. Kok kae mau nak tomat tuku ning pasar ape tuku 1000 lah kan mari rorore. Mak jah liwat. Mak jah liwat bedino ning ngarepku. Liwat bedino tapi rak tuku tomat. Alah kok aja ngomong irung-irunge ya. Sampe nek wis gedhe bagus kok kapok. Alah wis tuwa. Wis to rambute delok beda lho, iki lurus lho. Gak
kreteng, mau bom yo kreteng. Ha iya, ki turun mboke nek aku kan lurus. Lah lha kok kreteng wis ora apa-apa. Mbak Mae. Terima kasih ya. Mak, makasih ya ditambahi. Salim, Bu. Muka-muka sampe nek panennya ya nu. Nek panennya untuk akeh. Terima kasih ya, Bu Bino. Oke guys, sudah tengah di rumah. Alhamdulillah. Gimang baby ya lucu mak ya. Dadak mana rasa ngajak pemirsa. Jupuk jagung. Jupuk jagung. Pesenan malah oleh rujak. Ya alhamdulillah. Wis dikek ya kok. Dicek dikek itu mak. Pinter ya. Ki mae satu. Yo tak kok tak satu-satu. Muga-muga Mak Nini rezekine lancar, sehat selalu, mantune sing lagi hamil, procap dilancarkan kelahirannya. Wis yo guys we. Dan untuk Mak Nini Mak Sunti muga-muga yo lancar rezekine dikeki kulo mbuh anu. Jagung guys. Dijumuki monyo engko gen dipeme yo nyo. Muga-muga panjang umur sehat selalu banyak rezekinya. Amin. Lemah teles yo Mak, Gusti Allah sing bales. Pas jaga jalan gore ini, jangan lupa subscribe di lonceng dan like, comment, dan subscribe aja lalu dicari sebanyak-banyaknya. Di bawah ikan khusus kibin terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dadah.